Ketemu lagi bersama Gunge di Bonus Channel. Rabu malam, apa kabar sahabatku? Apa kabar saudaraku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayah kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan dan kebahagiaan untuk kita sebagai amin. Dan tetap yes. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Pada Rabu malam ini, penjenengan saat ini saya ajak ke Mirsani ya, melihat wayang orang RRI Surakarta. Malam ini mengambil cerita Baladewa Mupus. Nah, biasanya Gunge selalu menampilkan wayang orang Sriwedari, namun ada dua ini, ada Sriwedari, ada wayang orang RRI Surakarta. Nah, kali ini mengambil cerita Baladewa Mupus. Bagaimana? Ini terbagi dari beberapa part. Ini saya ambil sebagian-sebagian. Next time kita ngobrol, kita ambil yang lainnya lagi. Oke, kita nikmati bersama ya. Lega rasane hatiku bisa malas mati anakku. Yodol-yodol gagak kowe iki. Suram Dewangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira ayut kumlebu cemrahnya maratani marang sariran nipun
sayektine sapa kang wis wani tumindak Jolowentak marang kowe kula. Napa kowe ninggalake bapakmu Gatot? Ora bakal negake marang kowe Abimanyu. Lan kowe luwih becik bapakmu wae sing Suwe ora ana liya ora tenan. Ayo bagus. Tekan dikuntur. Kuntur ing kasatyan aku. Kaya supena tanpa tilem. Yan Arjuna menyang Werkudara ingkang ngulati putra kalih sampun pejak agilang-gilang kwandhanipun. Cinengklek putra kalih binobong samarga marganggung amuwun dadya tontonaning para kawula tasih mega mendhung tumiyung mayungi satriya kalih ingkang nandhang Sungkawa. Udan tangis banjir prihatin negaring Amarta awit saking sedanipun satriya kalih ingkang anggung kinudang-udang ginadang gadang binuling-ulik Raden Abimanyu nyang Gatotkaca kaya pepes pangarep-areping Prabu Puntadewa. Mengkono putra kalih Dewi Arimbi miyang Dewi Bratajaya nadyan tasih gesang ing pangrasa kaya murcatma putri kekalih awit sedanipun putra kalih Nakala Samana wis kaenggaken ing pancaka arsa kinurmatan kabesmi. Amung Prabu Puntadewa ingkang bijaksana bebles ing manah pegat-pegat pangandikane mangkono sabdane. Manungsa ora bakal bisa suwala. Kredane ngatitan bangkit ambuka kutaning pasti. Budidayaning manungsa tan uwa ngungkuli garising kawasa Yayi. Yayi
pun Kakang kepengin mangerteni kepiye mula bukane atmajamu nganti tumekaning pralaya Yai. Barep kakangku. Yo pancen bener kandamu kuwi mau. Ananging aku durung bisa narimakake marang patine Gatotkaca anakku. Senadyan to kabeh kuwi mau yo wis dikarepake Jawata. Mula sing gawe aku ora trima amarga aku durung mangerteni sapa kang dadi panyebab, sapa kang dadi, sapa kang anjalari anakku Gatotkaca tumekaning pati. Nuninggih Koko Prabu. Ing sekawit panjen kula kaliyan Kakang Mas Werkudara nunggal sedya badhe ngupadi mendranipun putra kalih. Ananging mboten mangertos dodok sareng perkawis saged pinanggih wonten ing satengahing margi sampun jebabah ndepani lemah putra kula pun Abimanyu kaliyan kaki Gatotkaca Koko Prabu. Sinten tiyangipun ingkang boten sedhih manahipun ngawoningani kawontenan ingkang semanten awratipun lajeng badhe kados pundi anggen kula anapak gesang sasampunipun tinilar dening putra kula pun Abimanyu Koko Prabu. Bapane kula apa ya ora ngupati sapa kang ninejo ya putraku to bapane. Mula barep kakangku aku bakal njaluk pamit bakal ngupati sapa kang jari pati anak. Senadyan to ning lengsel bakal ngupati barengan lawan Ramprongadi. Ayo tinggal buka dino iki. Kakang Mas Adi, wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Loro. Pesan Wah, boleh kakangku piye? Iki padha ngopo iki? Lumpuhan udah sedih kabeh lho. Aku bakal goleki menungso kang ora tata kang gawe patine anakku Gatotkaca. Sik. Koko Prabu ngaturi kauningan putra Paduka Gatotkaca kaliyan Abimanyu dinten menika tumujuning pralaya Koko Prabu. Abimanyu Gatotkaca kuwi mati. Wonten lekasi anak kula mboten menawi mboten kelampahan jejuwing tiyang ingkang sampun nguwari medhaya anak kula. Iya. Kusik. Sareh dhisik. Wong biasane iki Gatotkaca karo Permadi ki ora mati. Koko Prabu kasmiyatane kulunanmu iki to pisan ana Koko Prabu. Ing kawontenan mekaten Paduka tansih gojekan menika kersanipun menapa Koko Prabu. Iya. Engko dhisik Iya. boleh kakangku kowe kang tak anggap luwih tuwa. Iya. Aku bisa diarani gantine Kresna. Iya. Aku njaluk pandanging swasana iki yen po boleh kakang ngerti sapa kang jalari patine anak loro kuwi. Bakal aku pati. Iya. Umpama Yai. Umpama ndelalae kowe sak loron kuwi ketemu karo sing mateni kuwi. Bakal aku pateni. Ayo. Dadi umpama ketemu sing matenimu bakal tak pateni. Pateni.
mateni. Si. Gatotkaca Abimanyu umpama kira wis kelakon mati. Saiki kowe arep malih hukum patine anakmu. Semono uga aku Yai. Saiki Wisata mati sing mateni Abimanyu karo Gatotkaca. Tenane aku sing mateni. Anakmu ora beda karo kowe tak kandhani. Ning endi-endi ngendhok kaya kowe. Yen pancen kowe mangkono, banjur perdulimu kowe apa kelawan anakku lan Arjuna? Kanggo ngambake swasana Aladewa saiki palaran tak kandhani. Mergo atus bisa mateni anakmu lan anakmu iki Werkudara. Niro ora nyono yen dapurmu kuwi. Ora kena ingsun eman. Sugih kendel bondo wali. Wes yo. Maju waka para ngarsa ora ande sunku mingkir iyo Sembarmu manasati
boten narimaken kalian kadang-kadang kula badhe sabela pati kalian kadang-kadang kula Prabu. Lidak elek ora pendeng maju oke Puntadewa. Mulane Ratu Mandura iki senengane mateni dulure dhewe iki. Oh, kowe terima apa ora? Ora trimo. Aku ora trimo. Ayo. Kowe ora terima ta? Ora trimo. Ora terima ta? Ora trimo. Boten trima. Boten. Iki lho ndorone dhewe mati kok malah. Tahu kali ya. Yen kowe arep Melatok sirahe bola. oh, yen ora terima apa lho? Ngeten. Nggih. Kepeksa niki etak-etake ra basa. Ora basa. Kepeksa niki kula nungkak krama. Aja ditungkak. Lah piye? Mesake nek ditungkak. Sing ora basa ki Ndudul krama. ah. Kepeksa kula mboten basa. Basa karepmu ora yo karepmu. Tinimbang sampean pun mejahi ngeten-ngeten iki mang pateni kula-kula sisan nek iso. Ayo. Kowe dajal pati kae. Nek iso nglangkai bangkene punakawan nak sembah diterima. Ayo maju. Ayo. Masuk. Iya. Iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ah, apa? Ora apa-apa. Iya. Melia. Hei, Aja mbok kira men Ratu Mandura sing Ora, Ayo. Sekal kok, sekal. Sekal. Ya, Dek. Petro sinten? Gareng, gareng, gareng. Boten wonten gareng. Bogang, bogang, bogang. Bagong Kanjeng Rama. Yo Bagong, ini. Boten wonten. Ingkang wonten menika kula putra Paduka pun Wisata. Sik.
Waduh Yai, aku tegel karo kowe saiki Pandhawa mati kabeh. Pandhawa mati modal kabeh. Kadut kaca Abimanyu Puntadewa Werkudara nang kula Sadewa modal kabeh. Iki tumindake bapakmu nggih. Sareh to. Sareh Kanjeng Rama. Nembe kemawon kula menika sowan wonten ing Ngamarta. Ngamarta iya. Nggih. Padha layatan. Layat pripun to? Wong tasih meger-meger. Kusik. Wis ora. Kowe teko kene mau ngopo? Wis ora. Wah. Kula dumugi wonten papan pagulingan paduka. Nggih. Ha nggih, paduka menika nembe sare. Gero-gero. Ha nggih, ngatos jelik-jelik. Sik, Pandhawa, aku ki mati apa ora to? Coba le. Ojo banter. Coba. Wah. Ya Gusti Kang Maha Asih, Gusti Kang Maha Suci. Tujune iki mau lak gur ngimpi le aku. Lho, estunipun paduka menika nembe ngimpi. Yo, ngimpi ning kaya ngono kuwi. Isine aku bengis. Aku wengis. Aku mateni waduh. Kuwi durung perang Baratayuda kadah kaya apa banjir parus. Kabeh padha dipateni pinaten Ampun Mas Mulang Kanjeng Rama. Para pepundhen Pandhawa menika tasih sugeng. Tasih meger-meger. Wisata ugi tasih. Pandhawa sing komplit. Wah. Ya, ngono. Iki sedenono ya. Wisata terus pundi? Saka nelangsane atiku sing jero banget. Muga-muga besok yen ana kedadian perang Baratayuda Jaya Binangun Baladewa mupus ora gelem ngawuningan lik biar padha paten pilaten kuwi. Wong ngapun Kanjeng Rama nggih, wis padha. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada. Itu tadi ya part pertama dari cerita Bolodeompus. Nantikan part kedua cerita selanjutnya di Wayang Orang RRI Surakarta. Masih bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. Sampai ketemu. Gejabrus bersama Urip Bonus Channel.